semuanya. Selamat sore Indonesia. Selamat sore Korea. Hey guys, annyeonghaseyo. Kuping pating serengi tangga ngadak namani rungo kabar mungkin laki ning tanggul miri wado nilang sing jare neranda ning barong upri sing dijalukuna duduk bonding samoting orang lagi nonton saban dina kesanti pengen dibati uripe dela pikiran ini kan omong pusing boka mati sama buat tim jompo. Mainan wong lanang gampang lemesi tok tenagane nyarep metu yen wong wadon ngajak males moting orang lagi nonton saban dina kesanti pengen dibanting uripe dela pikiran ini kan mong pusing bukan mati kuping pating serani tangga ngandak namani rungu kabar mingking lagi ning tanggul miri wadon ilang sing ripe gelap pikiran ini sing dijalukuna duduk bonding semoting orang lagi nonton kapan dina kesanting pengen dijengki uripe dela pikiran ini kan mong pusing bokan.